teng Ratu Tomo. Mawe tu kosawe ku utamaning nata lere budi mangkono lere kang bawa leksana ana tepi pangandika ares wijiling sabdo risang dan Narada Prabu kang miyosaning pananggi lan alon wijiling sabdo risang bumi noto alon wijil pangandikani roku amit pasang kaliman tapi kasebetung ira dening ilang natulah manu dumawaing tawang tuwang yayi yayi Prabu Ndarawati awya kaget pun kakang mandura kang tumedhak aning Ndarawati kula nuwun mangke Kanjeng Koko Prabu sarawu sing ngandika Kanjeng Koko Prabu ing mandura kepareng rawuh dumateng Ndarawati sadiringe pun kula ngaturaken pasugatan pasegahan ingkang arupi ganten sakenyeh punapa dening rokok ingkang anggemu dedes sakalangkung rumiyin katuran kasegahan pono kelami perbagi rawuh sing ngandika Koko Prabu wonten Ndarawati dereng dangu pambagya harjane Yayi Prabu wis dak tampa raharjo lakuku tan manggih sakara-kara ing marga awit saka pamujining Yayi Prabu ora liwat amung pudya hastawaning pun kakang Yayi
katur jengadiko Yayi Prabu. Gunawan pamundi kulo sampun kulo tampi tangan kekalih paring pangestu saking jengadiko Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu iya ndak tau soaken bingah tanpa pepinden dene jengadiko kepareng rawuh dumateng Praja Ndarawati. Bebasan kula karuan Sang Hyang Brahma ingkang arsa ambrasto memolo ingkang tumempuh ing Praja Ndarawati. Nanging kujiwanipun Koko Prabu, kujiwane piye Yayi? Jengandika kepareng rawuh sadèrèngipun saroga mboten sung cecala dumateng ingkang rayi ingkang utusan Gandhek Sakembaran Mundi Kintoko ngatur winengga pilih jengandika Koko Prabu kepareng rawuh dumateng Ndarawati. Menapa pun kakang sadurunge prapta Ndarawati atur cecala Yayi Prabu bakal darbe karso apa Yayi? Nuwun inggih Koko Prabu sami sapring alindra ingkang mengku wibawa rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu badhe kula papak kanthi upacara ning praja ngantos sanjawi ning kita badhe kula cawise tetian reta ingkang obro sinang minangka anggurmati jengandika Koko Prabu Mandura. Oi dadala Yayi banget panaring maning pun kakang senajan durung kelakon bungeng atiku tanpa upomo mendah boyo kelakono ya besok liop gantalan waktu menawapun kakang temedak ono ing Ndarawati sak durunge pun kakang bakal awet tetelawet sokong apa Yayi usun anggap Ndarawati ki ya Mandura, Mandura ya Ndarawati. Awit mangkene Yayi, wis sawetara wektu pun kakang datang tuminjo. Ana ing Ndarawati kosok baline, siadi datang kepareng tindak ana ing Mandura. Sanggep saka iku Yayi, ana tindak setanduk kang kurang meranani praptaning pun kakang aning Praja Ndarawati. Pun kakang minta hak somo Yayi. Koso wangsulipun ingkang rayi Koko Prabu ambok bilih anggen kula anampi rawuh jikanika wonten kekiranganipun pun kakek pun ingkang rayi nyuwun gunging samudra pangaksem Yayi ya awet sapa apa Yayi anggonku prapto ing Ndarawati ora tecala marang Yayi Prabu slok semengko penggalingipun kakang awet bakal nak yenake pawarto kang wis gumandhung ing karna anjur ingkang puspita arum katyuping samirana pri sekar gaduh oh nas ganda serenaning driya oh Yayi kaya kang wis tak andareke ing ngarepun kakang bakal nak yenake pawarto kan tak
karungu saka ing praja Mandura yaiku babakan keluarga ing Madukara yaiku Yayi Janaka. Apa bener kadangmu Madukara ing wektu dina kalungguhan iki mentar saka kasatriyan datan pepoyan marang sanggyaning para kadang nganti gawe bingunge sanggyaning para kadang apa maneh keluarga Madukara. Yayi, Yayi, yen aku menggalih bab kahanane Janaka pakartine Janaka aku keningan sedulurku yaiku si Sembadra kaya ngopo nelangsani Sembadra pendak-pendak tinggal leng tinggal lunga tanpa pamit pendak-pendak lunga tanpa pamit yai susahing keluarga yai susahing poro sanak kadang apa maneh punggung sanggaring poro pendowo apa bener lamun adimu waktu dina iki mentar saka Madukara Koko Prabu Jimat sesembahan kula kasinggihan kang dados sabdanipun Kanjeng Koko Prabu bilih sabun sahabat awis menika ingkang rayi Madukara pinter saking kasatriyan wonten pundi dunungipun mboten-mboten ingkang ngawon ing mriyah dunungipun Yayi Janaka nanging Koko Prabu pintaripun ingkang rayi Janaka menika wonten titikanipun. Titikane apa Yayi? Wonten tiga. Inggih menika Pandhita Pucak Enggal Doko. Pandhita Pucak Enggal Doko kang tegese ing pundi wonten pandhita ingkang mumpuni ing mriku Rayi Janaka tamtu badhe purita. Mangkono Yayi, nuwun inggih Koko Prabu. Ingkang angka kalih payu katiyuping rono payu katiyuping rono kang tegese ing pundi wonten dredah ing pundi wonten resah ing mriku ingkang rayi Madukara tartamtu badhe sung pambiyantu senadyan mboten kasuwun anetepi jiwa satriyan mangkono Yayi inggih Koko Prabu. Ingkang angka tiga inggih menika Wanudya Jinalukrama. Tegese yen wonten pundi wonten wanita ingkang ayu ing mriku ingkang rayi Madukara badhe dipun. Lah sing siji kuwi sing dadekake rasa kepenak rasaning pun kakang. Kelakuane IP-mu si Janaka kuwi. Angger krungu ing papan ngendi ana wong ayu lha kuwi diparani mesake dimusi Bratajaya si Sembadra. Oh Yayi, Yayi yen ngerti kaya mangkene aku biyen ora lila yen si Sembadra biyen dirabi Janaka aku ora lila mergo kelakuane adimu ya kaya ngono kuwi. Wah apa meneh Yayi jamane jaman saiki. Jaman saiki iki pomo cara gelem ngono iki gampang. Ora sesa miset saka omah. Tenan Yayi, mulus sing ati-ati. Kaluwaning jaman, kaluwaning yaiku sarana sing wis kita nikmati dhewe iki aja disalahgunakake. Aja disalahgunakake. Diganggu sing sak perlune kanggo sing apik. Oh Yayi, Yayi. Pindah boyo. Yen to temen sing ketelu mau lungane jalari lungane si Janaka. Koko Prabu nuringi nanging Koko Prabu. Babakan menika Koko Prabu. Mboten cekap dipun rembak. Awit Koko Prabu kedah dipun upadi. Mendranipun Yayi Janaka banjur anggon golek iki menyang ngendi wong lungguh wae ora pamitan lho. Ya golek iki ana ngendi
karwan pamitan lo piye ngono. Ninggal SMS lo piye ngono ya karwan. Zaman saiki oh ya iki SMS podo lakone bengi iki ya ngono. SMS iki diadak. Weh mengko Pak De, kowe tiban sampur ning jagalan. Gone dulurmu lanang. Gone si Aji sunatan. Gitu, gitu aku budal. Nang iki ya kuwi bengi engko mung cukup jam 2 ta iki mung ora ana ribuane. Wis tak pedarke pisan ning kene. Nah. Terus goro-goro nek apa wong jam 2 Lampung. Wekase sudah darah ngono dereng kono wektu ya dilimbuk sithik ora apa-apa. Nah, ngono lho. Wong wayang tanpa limbuk ora limbuk 2 menit rampung. Inggih Koko Prabu. Lah banjur anggur goleki ana ngendi? Koko Prabu. Kula menika pikantuk wang sting Jawa to bilih. Engkang rayi Madukara menika miturut sab ing wangsit ingkang kawula tampi wonten salah setunggaling kayangan Koko Prabu. Sang Baladewa Narpati tuwe nariswara kresna salangkung tresnani ro marang tiyah panon jinawi wauto sinalendra kalih tansah tanya arta antuk trontong ing padang lampun to yen bener Yayi Janaka ana salah siji ning kayangan Kang Awet Joko Kuyayi pun kakang bakal lelaku munggah ing Gunung Jamurdipa ing kono pun kakang bakal nyuwun panugrahing dewa bakal nyoro widake ana ngendi dununge si Janaka Koko Prabu kok lajeng kados mekaten punapa mboten dipetang salaku rumit wis tak itung mateng iki yang pun kakang percaya ya krono kanthi laku mau aku bisa sumurup ing kendi dunungi si Janaka angkawe seko itu kiku Yayi pun kakang lelalon nyuwun pamit aku tak budal dina semengko amung nyuwun pangestu ning Yayi Prabu muga raharja salakuku bisa kasembadan anggonku maneges ngupaya si Yayi Janaka nanging Koko Prabu sampun kesesoro yen monggo kula dherekaken malbing datuloyo kembul nadah ngondrowina wangsulan bojo krama kan mumburi lamun kasemendat kasembadan ing karsa Yayi wis kari kepenak anggra sinewaka kalilipun kakang budal dina samangku sembah kula ingkang njenengan pun Koko Prabu. Gelar pada muncar tinon merkegonan Bye.
Kakek Wisnu Broto apa jeneng Yayi Aryo Setyaki. Nuwun pangandika Kanjeng Dewaji. Wonten timbalan ingkang adawu amiji dumateng ingkang putra Paranggaruda. Inggih Koko Prabu. Wonten pangandika ingkang adawu amiji ingkang rayi Sulabumi. Kaya jeneng para kakarone wis datan wikan. Apa kang dadi wigatining panangkilan dina iki? Kang awet saka kuwi nggih Wisnu Broto aja wedi kangelan keparingipun Rama Dewaji. Metu saka ing pasilan tak lilani untapake jengkare Koko Prabu wak anira ing Mandura nganti sak njabaning rangkah. Kawula nggih Kanjeng Koko Prabu. Kanjeng Rama Prabu sampun terang sabdanipun Kanjeng Dewaji keparing ingkang putra badhe madal pasuwanan senajan kinrayi ing swala bumi Kanjeng Koko Prabu kabareng madal pasuwanan sareng sampun terwaca ingkang dados pengintikanipun Kanjeng Koko Prabu. Somba apa dene Setyaki kaya mangkono kang awit saka kuwi panjenengan ngisun dan bakal mekas maneh arsa kundur ngedaton bubarno kang padha marak sibuk kawula nun nggih estu asendhaw Kanjeng Koko Kanjeng Dewaji prastu sabdo pangandikaning ratu Narendra ngendika datan kena wali-wali sepisan dadi pindho Wekresna tumat sing dilancang seta yekti datan kena linebetan malih mangkono tindak ing Sri Narpati lamun Cenandra iku sanyatane